dasar Allahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم ومقداره العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Al-babu sabi'u wal ishrun, utawi iki bab kang nomor 17. Bahas apa? Fi dzikri sulkil khalaiki ilal mahsyar. Ing dalem nyritakake den kirime pira-pira makhluk ilal mahsyari maring ora-ora mahsyar. Dikirimi makhluk ning gone padang mahsyar, ora-ora mahsyar. Yukalu den ucapake yen ngendikake usaku bakal dikiring al-kufaru sapa wong-wong kafir di abdanihim kelawan pira-pira sikile wong kafir. Benjan nenggone padang mahsyar dikiring wong kafir nganggo sikil laku. Dan orang mukmin pripun wa yusakulan den kiring al mukminuna sapa wong mukmin nek dikiring binajaibihim kelawan pira-pira najaib iku kewan korbane mukmin wa marqubihim lan pira-pira tumpakane mukmin. Nah wong kafir mlaku, nah wong mukmin numpak korbane, hewan korbane. Iki nek sing korban, nek sing mboten korban nggih numpak marokibihim iki amal-amale. Qala dawu Allah sinten Allah taala halim luhur sinten Allah yauma yuhsyarul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Yauma yanahsyuru ing dalem dina giring sapa ingsun al-muttaqina ing wong-wong muttaqin kang bertakwa ila rahmani maring Allah kang maha pengasih
wafdan hale berkelompok. Jadi benjing wong-wong mukmin lebu swarga niku berkelompok lho, boten ijen-ijen boten tak kelompok-kelompok. Kelompok yasinan ngeten iki yo lebu swarga tak kelompok. Ora dhewe-dhewe boten. Rombongan. Terus sing ahli haji, ahli poso, ora di rombongan ya repot iki ya. Dengan gede yasinan orang, kelompok haji orang, kelompok poso orang, hilang lah emang hilang itu guys. Iya. Bingung hilang ngomong apa di ahli jamaah ya orang, kan macam-macam ya. Ahli jamaah ngumpul, ahli poso ngumpul. Ahli maca Quran, yasinan, ngumpul. Ana ra duwe kumpulan nggih. Wong ngaplok nek kono kok ngilang. Wana sukulan ngiring sapa ingsun al-mujrimina ing wong kang padha dosa ila jahannam maring neraka jahanam war wirdan hale mlaku sikil sing wong-wong ahli dosa dikiring ning neraka nganggo mlaku sikil. Ola ngendika aliyun sapa sahabat Ali karamallahu ta'ala wajah yuhsarul mu'minuna rukbanan ala najaibihim yaumal qiyamah. Yuhsyaru den kiring al mu'minuna sapa wong-wong mukmin rukbanan hale padha numpak ala najaibihim ing atase pira-pira hewan kurbane mukminun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat dikirim numpak hewan kurbane yaqulu dawuh Allah sinten Allah yaumul kiamati ing dalem dina kiamat. Gusti Allah nenggone dina kiamat dawuh ya malaikati he malaikat ingsun lata suku ojo ngiring sapa sira kabeh ibadi ing pira-pira kawula ingsun rajilina hale padha mlaku sikil bal-bale irkabu padha numpakake sapa sira kabeh ing ibadi ala najaibihim ing atase pira-pira hewan kurbane ibadi fa innahu monggo sak temene ibadi qad tadu iku teman-teman kulino sapa ibadi arrukuba ing numpak dunya ing dalem dunya. Gusti Allah dawuh malaikatku kowe nak ngiring hamba-hambaku yo kei tunggangan aja mbok kon mlaku sikil soale hambaku iki wis kulino numpak-numpak wektu ning dunya. Menungso kan senengane numpak-numpak nggih. Kawit bayi asik mati itu numpak. Bayi digendong mboke pane nas gedhe ya. Engko mati ya gak gelem laku dhewe. Numpak dosa tinggal digendong. Oh, iku menungso wis kulino numpak. Soben ning akhirat diwai tunggang. Karena Allah fil ibtida yang dalam kawitan sulibat apa ini? Sudah baca. Abihim
Karena ana apa rukuk fil ibtida ing dalem kawitan sulbabihim iku ing dalem iku wekase bapake ibadi markabahum iku tumpakane ibadi. Pertama, hambaku iku numpak ning gone iku wekase bapake. Bisa berupa cairan numpak ning gone iku wekase seorang ayah. Suma min ba'di dalika nuli sause mengkono tolbi abihim batnu umihim utawi wetenge ibune ibadi markabuhum iku tumpakane ibadi. Bareng iku wekas terus numpak meneh manggon ning gone wetenge ibune. Tis'ata asyurin ing dalem 9 bulan. Numpak ning gone wetenge ibune. Wahina wulidat waladathum mongko nalikane lahirake sapa ummihim ing ibadi umatum sapa ibu-ibune ibadi kana mongko ana hajru ummiha apa pangkuwane ibune ibadi sanataini ing dalem 2 taun dirodok krana disusoni marga burung iku tunggangane ibadi. Wis lahir terus numpak pangkuane ibune sekalian nyusu selama 2 tahun diperintah dengan Al-Quran nonton ya, menyusui memberi ASI selama 2 tahun numpak meneh ya hatta idza tara'u sehingga nalikane kedhe sapa ibadi fa'unuku atihim monggo utawi pira-pira gulune bapake ibadi markabuhum iku tumpakane ibadi. Wis rada gedhe bar nyusu terus digenjang-genjong bapake nggone gulune numpak meneh Tuma, sekono sumal khailu nuli khair jaran wal bigol semacam jaran metuai wal hamil lan hamir himar wis gedhe meneh numpak jaran numpak bigol numpak himar marokibum iku pira-pira tunggangane ibadah. Ada saiki yo beda motor, beda listrik, numpak. Bilbaroni yang dalam pira-pira daratan, numpak mobil, numpak motor. Wasafana lan numpak perahu bil bihari ing dalem pira-pira segara. Ana segara numpak meneh numpak perahu. Inamatu sehingga mati sapa ibadi fa uluku ikhwanihim monggo utawi pira-pira gulune bolo-bolone ibadi maraqibuhum iku pira-pira tumpakane ibadi. Wis mati numpak meneh mau nggih numpak digenjong gulu-gulune bolone numpak kendoso. Jadi menungso iki wis kulino numpak-numpak kawit cilik masih gede. Wahina qaumulan nalikane tangi sapa ibadi min kuburihim saking kuburane ibadi latang syuwaja gawe mlaku sapa sira ing ibadi rajilina ale padha mlaku. Lah saiki dene bangkit saka kubur malaikat
aja mengkon mlaku wis kulino numpak numpak. Dan numpake karo apa? Fa innahu mongko sak temene ibadi tatu iku wis kulino sapa ibadi arruku ba ing numpak wala yaqdiruna lan ora mampu sapa ibadi alal masyi ing atase mlaku bukan mlaku ora gelem waqaddimu lan padha ngejokake sapa sira kabeh malaikat gawa margawa maju lahum karana ibadi an-najaiba ing pira-pira hewan kur tumpakane napa Gusti tumpakane iku hewan kurban waya utawi najair al-adhi iku pira-pira hewan kurban mulane jenenge kurban iki cara Imam Syafi'i hukume sunat muakkad sunat sing dikukuhno sakisore wajib ora wajib tapi sakisore wajib kanggo sapa ya tentu kanggo wong sing mampu wong sing mampu iku sing kepiye wong sing duwe biaya hidup patang dina iku dina Idul Adha bodo tanggal 10 Dzulhijjah ya. Terus tanggal kalau dino taslek tanggal 11, 12, 13. Mbak dari ki duwe biaya hidup. Dene karo sing ditanggung bapakne jenengan terus di bojone siji anake loro. Sedina per orang maisae cukup 50.000. Jadi sedina 200.000 saomah. Padang dino ping 4 berarti 800.000. Jadi sampeyan pas bodo duit 800.000. Terus duit urahan cukup kanggo tuku wedhus. Iki jenenge wis wong kesunatan nyembelih wedhus kurban. Di luar biaya lainnya ini ana sing karena sewa omah pas ana utang sing wajib dibayar wis beres. Tapi nek Imam Hanafi korban itu wajib. Wajib yen ora dilakoni itu kanggo sapa? Kanggo wong sing sugih. Wong sugih iku sing kepiye? Wong sing duwe 200 dirham. 200 dirham. Dadi wong duwe 200 dirham pas dina riyaya di luar kebutuhan pokoknya tentunya nggih. Itu wajib iki nak ditinggal ya dosa. 200 dirham itu piro? Kula hitung itu ana kira-kira 29,700 juta. Jadi nak cara Imam Hanafi dengan pas bodo duit 29 juta, itu wajib korban. Korban itu tujuane takarub ilallah, ibadah keparek karo Allah. Jadi karena keparek karo Allah, jadi saya sering saya ape saya gede korbane saya ape. Jadi nak sing dienggo tumpakan ngeten iki jenenge hikmah. Jenenge jadi hewan korban itu bisa jadi tumpakan iki jadi hikmah aja dienggo napa? Dienggo tujuan. Nah, tujuan ya repot. Lah wis tau korban
Ayo wis sepisan naik kok sing numpaki sapa. Kadang kok nak hikmah didadekno tujuan ngoten-ngoten. Wong korban iki jenenge takarub ila Allah, saya sering saya sae. Jadi balik ning hukum korban sunat makat cara Imam Syafi'i wong sing korban ora kudu sugih. Ora kudu penting kuat ngoten nggih. Mulane nek saged dong hikmahe gedhe sapur iki ganjaran itu ageng pahalane aja nunggu sugih dadi mabuk-mabukno nek iso nggih. Soale ya kados ning donya niki nggih. Nah liyane do numpak sepeda motor jenengan ora ya ketinggalan. Benjing ning gone padang masa do numpak kendaraan jenengan ora dhewe dak. Wesana jenengan nggih. Ya carane piye dibagi sakniki nggih, maksudne donya kudu korban nggih. Sakne ngono ngoten nggih. Ngomongi balane. Ora kudu sugih Bapak Imam, ya segera mampu piye wonten program tabungan korban. Tapi kan nggih. Tabungan korban monggo nek saged digalake ngoten nggih. 50.000 setahun ya nggih. Cukup, Pak. Nah, sesasi itu gawe 200.000 lho piro? Ping 12. Untuk 2.400 ya nggih. Ya 250 sesasi. Untuk 3.000 cukup nih. Benjing kanggo kendaraan. Ya monggo ya. Yo benjing kok ngoten iki kaya ning donya ini kudu numpak korban jenengan ora ya ketinggalan ya. Ono kok nakatus sakniki kan ngoten nggih. Ono tek numpakane Scoopy aku ya tuku wah, ndak ngoten semangate. Lah niki kudu ngoten nah. Padha wae benjing iki korban yo tumpakan kok ora iso nggih tumpakan ku piye ya. Saged nyicil nggih saged nek mulo nabung ya. Fayar kabuna mongko padha numpak sapa ibadiha ing najaib hewan kurban wa yuqaddimuna 'alal maula wa yuqaddimuna lan padha neka teka sapa ibadi 'alal maula ing atase zat kang maha agung maula bendoro azamu agung sinten Allah wa jalla wa menang sinten Allah azza wa menang sinten Allah wa jalla wa walidhalika lan kono qadimu ola dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salam addimu duhayakum wa innaha yaumal qiyamati matoyakum ay marokibakum. Kanjeng Nabi dawuh addimu padha gedheake sapa sira kabeh dohayakum ing pira-pira hewan kurban sira kabeh fa innaha monggo sak temene hewan kurban yaumal kiamati ing dalem dina kiamat matoyakum iku pira-pira tumpakan tunggangan sira kabeh tegese marokibakum pira-pira kendaraan sira kabeh. Kanjeng Nabi dawuh, kowe nak korban gawe hewan sing gedhe. Soale benjing dina kiamat iku dadi kendaraan kowe. Dadi nak wedhus kacang iku angger umur 2 tahun munggah ya. 2 tahun sempurna munggah. Tapi nak dibas itu malah sing wis nenggara 6 sasi pun aisyah. Sing wedhus dibas iku 6
sasi pun angsal. Nah sapi 3 tahun masuk 4 tahun. Nah onto 4 tahun masuk 5 tahun. Nah sapi siji bisa kanggo wong 7 urunan ya. Ya muga-muga kita diparingi napa nggih tansem niat ada kepingin korban ya, sehingga belum nabung nggih nonton rezekinipun nggih diparingi. Tapi nek insyaallah nek gelem niat itu nggih kasil lho nggih. Penting ku niate sik lho nggih. Nah niate ora kepengin ora ya wis ora kasil. Di monggo niate ditata keinginane fadilah nggih wageng sanget. Setiap 1 bulu itu dihitung 10 kebaikan. Padha karo jenengan melakukan kebaikan salat nggih. Dan itu sampeyan padha karo salat ping jumlahe wulu niku. Wuluna cuma kecok pirang-pirang nggih. Ono pirang ewu punjul. Ya ewon-ewonan. Nah itu padha karo sampeyan nglakoni kebaikan sejumlah mau napa? Terus badhe tiyang sing korban niku gadah waktu sing mustajabah. Badhe korban niku nyawane hewan kurban niku nggawa munggah hajate wong sing gelem korban. Iku sampeyan crita saking Mbah Dolah niku. Dadi kan wong saya pun di padha mboten nonton sae-sae. Sami ya. Jadi nak ya sami, artinya itu nak sapi tiang 7. Ojo sampean bayar nomah kok berarti rombongan sak sapi dadi numpak wong itu ya makin itu hikmah ya. Iku hikmah nggih. Mungkin karek Gusti Allah piye gawe mboten iku mboten ngentos. Rabbana fa'ina wa fa'ina Akurafati lana fitna Rabbana fa'ina bima lamtana Rabbana alimna ladhi yanfa'una Rabbana fa'ina wa fa'ina Akurafati lana fitna Ya